Dadi nek wong wadon ora duweni manuk. Yo kudune aja nganti open-open manuk. Lho ora apa-apa nrimo ngopeni. Dadi iku mau sing tak panah kuwi manukmu. Heeh. Bali manuk kuwi pomo tak jaluk kepiye? Ora iso. Kok ora iso? Ora iso iku mana duweku kok arep mbok jaluk. Nek ora iso tak jaluk umpama tak jaluk sak wonge ngono kepiye? Sak wonge. Nek gawa bali. Aku arep bawa bali. Ya iya. Engko dhisik arep ngepek bawa bali aku ki jane iki sapa? Ngene ya. Aku Joko Susilo. Joko? Bali sapa? Sing Susilo. dadi aranmu bocah wadon sing ayu dhewe. Aku ngono jenengku Susanti. Susanti. Heeh. Weleh. Susanti jenenge apik, bocah yo ayu. Ya mesti bae. Ngene lho Kakang Joko. Piye Susanti? Apa tenan sampean arep nggo mulih karo aku? Ateges nggo mulih karo aku iki jane kepiye to, Kak? Susanti, ora dadi ngopo yen to aku bali ora nggo salah sawijine kewan. Nanging aku ngejak kowe bali ben supaya kowe iso ngancani aku urip bebrayan karo kowe. Tegese aku iki seneng karo kowe. Wis seneng karo aku. Iya Susanti. Ngene lho, Kak. Yen pancen sampean ki ngono seneng tenan karo aku. Ya. Elek-elek aku ki ngono duweni wong tuwa. Yo sampean ki ngono nembung karo wong tuaku. Dadi kowe iki ngakon aku ngajak wong tuwa supaya lembung karo wong tuamu. Heeh. Piye sampean sago apa ora? Yen sampean sago bakal tak anteni nunggu ning omah. Ngono. Heeh. Ya Susanti, Hah? aku saku. Saku? Aku bakal ngajak wong tuaku Tenan? teko ing rompokmu ning Yen ngono omahmu. bakal tak anteni